Prabu Sri Bathara Kresna. Napa ingkang dados pangandikanipun Ratu Ndorowati bakal dipun astani. Pramila saking menika murid gampil saged nyuwun jimat Klimasada dening tanganipun para Kadang Pandhawa. Kakang Nata Prabu Dirgakusuma badhe kula gantosaken raga. Nalendra Ndorowati ingkang kirang semani pakulitake sasampunipun menika badhe katuran minggah Sri Praja Ngamarta nyuwun wujuding pusaka jimat Klimasada sagu namawan kowe nggih namung derek kemawon apa durung Ganteng asli ninggal mepeti babahan Purasama wisesa marang panca indriya sajuga kang sinigara Dayang Duraya Kumbayana risang pendhita Jaka senasa menika pendhita ingkang ampuh magila-gila wasis sing samubarang rek mantra-mantra Aji Jaya kawijayan Aji Jaya kanuragan Siliraga ganti wujud Kalendra saking segara langkung Sang Prabu Dirgakusuma kanggo dening Ratu Ndorowati kang ireng pakulitanipun. Ngantos kaget raos kula. Sampun siap-siap malah dhewe namung dipun sikil sawetawis. Inggih kados pundi paman pendhita saking sukanipun Dayang Durna. Cocok-cocok loleh-loleh bleguduk manyar-manyar. Ngisor kara ana gemake. Oli rondo siji anake suwengiran digadheken wis kancung seneng dikapaken sampe sewu sasampunipun dika menika dados Kalendring Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna mrai mlebet sajroning Praja Ngamarta mesinipun boten kadunangan napa malih wong Pandhawa nika tumungkul dhateng Ratu Wireng Semani. Napa ingkang dados pangendikanipun badhe dipun pinangkani. Napa malih wujuding wujud pusaka jimat Klimasada. Prabu Puntadewa daging setampel ludira setetes mau dipun paringaken. Nalendra sabar garana tega donya lali ing pati. Menawi wong Pandhawa menika sampun kecalan wujud jimat Klimasada ibarate manuk mabur-mabur prodol gayuh-gayuh rontoh nyandak-nyandak kuno atus ical kabatanipun atus dipun lolosi sungsum balungipun nah niki keringkianipun para Pandhawa menawi sampun ringkih gampil mejet moeng ranti midhet tampuk menika mboten gepeng anggenipun Merjayapati asal wong Pandhawa mati perang Bratayuda urung ing perang Bratayuda wong
pendha padha sirna merglayu. Praja ngamar, praja ngasina tetep kukuh dening asalipun anak Tata Duryudana. Randha-randha ning praja Ngamarta didum. Ya. Randha-randha dipundhum ning asal Sri kang dikudu karo aku. Nah, si Sri tetep karo aku.